Halo guys. Wes, Ci. Lapo? Kartimun. Assalamualaikum Bude. Kartimunnya ten griya, Bude. Kula badhe ngajak Kartimun kerja kelompok. Oh, anakku Kartimun sing paling ayu dhewe. Areke sek sekolah, isek golek ilmu, gawe ngwujudna cita-citane, gawe negara lan bangsa. Tapi Bude sakniki sekolahnya diperayaaken. Amargi enten rapat kepala sekolah. Oh, lha awakmu kok iso ae lho ngareke budal sekolah kok mau. Ngenten lho, Bude. Sakniki Kartimun jarang mlebet sekolah. Lah nggih niku Kartimune ketinggalan pelajaran. Lha wong Kartimun sekolah kok lho, mulai kono. Oh, alah, Bude. Nggih, Pon. Assalamualaikum. Kon lho, lapo kok maskeran? Waktu Corona. Lah ora apa-apa, corona wae kok. BTW awakmu katen terusno. Sekolah nang ndi? ITB, Apa iku ITB? instruktur tambal ban. Oh alah. Awakmu gak tahu aku ta? Oh iya lali, awakmu kate sekolah nang ndi? Oh, lek aku arep sekolah nang Universitas Kedokteran. Maksudnya kedokteran. Spesialis untuk siang. Oh, napa piye kok? Ono lah. Ngawur kan niku. Kuncine awak dhewe. Ayo kita. Dar, ora kaget. Ndi iki? Iya kok sajane gak enak ngene. Bar komahe Kartimun arep ngejarake kerja kelompok, tapi jare ibuke gak ono omah sae sekolah. Saiki kan tanggal abang ya, Ben? Iya. Iya, Mbah. Timun karo om-om. Apa ya? Heeh. Pacaane muenar, listrike wabang. Ayo golek Kartimun. Ayo. Sik. Aku lanang dhewe tak mulai. Udah mulai. Garing kok. Ya Allah, lantar. Kartimun. Boy, Kartimun. Awakmu blok kondi. Ayo. Kartimun banget ya. Kan ibu kan. Ayo. Mau coba tak balik ngono. Lho iya lali Bu. Aduh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Sopo Ayo, kuwi? nek sopo kuwi? Mlebu. Ayo. Nggih. Assalamualaikum. Salam. Saiki mau tatine nanti? Ajenge mriki, Bude. Lah nek apa? Ngeten lho Bude ceritane. Kan dek kapan niku kula niku ketemu kalih Kartimun gocengan kalih om-om. Ya apa ya? Wenor. Padahal nanti lho, ten ngene dalan nggawan mriku Bude. Ya Allah, anakmu, Pak. Ya nggih, lek wau kok mboten sekolah niku. Niku mboten sekolah. Ya Allah. Assalamualaikum. Kartimun. Bocah. Kartimun. Ini lho begini. Iya, Dok. Sekolah tapi anakku, Pak. Dudu anakku iki. Dudu anakku. Nggih. Ngapunten Bu, niki griyane Kartimun. Nggih. Kenapa? Sinten nggih? Nah, niki